Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ketiga abad ya Pak. Ya. Semoga masyarakatnya sehat, Amin. hidup rukun, Amin. semoga panennya melimpah. Terus rezeki Panen melimpah piye wae nyemoni. Loh, lah nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makane didongakne kok. Oh, bener Bir. Didongakne. Ayo. Lah nek ndongakne sing genep. Lah piye? Nek panene melingkar tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kuwi. Tikuse ora bakal ngalih mergo tikuse saiki dandan gareng. Ya. Balik to. Iya. Yo sak bagianmu, sak bagianmu. Heeh. Izin neh Bir. Semoga sehat semuanya. Semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Iya. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas nek guramin iki ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok lek lunas lho kapan? kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok salahne piye to rek karo. Donga ki yo sing ngurut. Lah apa mau didongake muga-muga gek ndang meteng upamane. Tak dongake ndang meteng gelem ora? Ayo. Lah yo moh padahal meteng ya becek to, Pak. Apik lek rapi. Mergo ora urung duwe bojo. Iya. Padha muga-muga utangi ndang lunas. Ajine ya apik. Lah nek ora sok nek lunas to. Yo malah gur padudon to kowe. Ya wes, semoga rezekine bertambah ben iso nyauri utang. Lah maksudku ngono sing ngurut kok kowe bapak iki lho. Ayo waduh. Bapak pocong apa piye ora? Ayo. Lah kira wong ayu tak jago anak. Wah iya. Bar kuwi molet ta ya. Nggih. Ya iya cak ayam. Yen dereng ngene iki. Sik iki coba saking kula Pak Jaini BMC. Aje BMC. Nyuwun gending kembang rawi. Oke, Pak. Oke, nggih. Kagem kanca-kanca komunitas Jakarta Karno Bojonegoro grup lumantar channel pun tadi. Ha nggih, para kanca-kanca BMC kang rawuh matur nuwun. BMC ini wayang mania community. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya top ya. Komplit iki wau. Komplit saking Kudus Pak Priyo menika Pak Uto saking Pati, wonten Pak Puji king mriku. Nggih. Tak Zaini komplit niki wau biasane biaya sekawan niki nek kadung nyawer 500-an urunan. Mosok, Mas. Tahun wingi ngoten, tahun wingi. Lah saiki ketok entek. Lah ya nggih. Ya coba diaturake dhisik ya nyelani Mas Jajak ya. Kaya apa. Langsung wae Nduk Bir. Oke, Pak. Nggih, monggo diaturake kembang rawe. Yo, dados. Saya